Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain, kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Watslu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina. Al-ayat. Watslu lan maca'no siro ya Muhammadu, hei Muhammad. Alaihim ngatasi wong-wong Yahudi, al-Yahud. Naba'al ladzi ing beritane wong. Ataina wis paring sapa ingsun hu ing alladzi. Ayatina ing ayat-ayat ingsun. Fansalakha mongko dadi metu sapa alladzi minha sangi ayatina. Ayo kharaja tegese metu sapa alladzi bikufri kelawan kufure alladzi kama takhruju kaya oleh mlungsungi apa al hayatu ulo minjil dia mlungsungi sang kulite al haya wa huwa utai alladzi iku Bal'am bin Aurak bin Ba'aurak. Bal'am putranya Ba'aurak min ulama Bani Israel, kan termasuk ulama Bani Israel. Su'ila jadi ngeten nggih. Dhisik niku wonten wong jenenge Bal'am bin Ba'aurak. Ada dua cerita tentang Bal'am. Apakah Bal'am itu dari keturunan Bani Israel apa tidak? Tapi bahwa Bal'am itu punya ilmu-ilmu kuno, menguasai ilmu-ilmu kitab-kitab kuno dulu, bahkan mengetahui namanya Ismullahil A'zham. Padahal Al-Ismul A'zham atau Ismullahil A'zham itu diceritakan siapa yang berdoa dengan membaca Ismullahil A'zham di depannya atau di akhirnya, maka doanya pasti diijabah. Jadi medeni wong iki Bal'am iki. Bal'am ini carane dadi kiai sing murite iku ngantek 12.000 sing ngaji karo Bal'am. Tapi ada yang mengatakan Bal'am itu tidak dari Bani Israel, tapi dia dari suku Kan'an. Asalnya dia ini mau ngapi, asalnya api. Tapi kemudian ada dua masalah, ada yang mengatakan kena provokasi berita hoax, berita palsu, yaitu diceritakan kepada Bal'am
bahwa Musa itu orang jahat. Bahwa Musa itu orang yang kasar. Bahwa Musa itu membawa pasukan yang ingin membunuh kita dan mengusir kita dari tanah Syam. Dan tanah Syam akan dikuasai keseluruhan untuk Bani Israel. Padahal waktu itu tanah Syam sedang diduduki oleh kelompok Kanan, Al-Kananiyun. Nah, kemudian setelah diprovokasi seperti itu, saatnya sampean Balaam untuk melawan Musa ini dan pasukannya. Wong sampean nak donga mesti cespleng. Donga kelek wae iku. Musa dan pasukannya itu. Nah, Balaam sebetulnya sudah tahu kalau Nabi Musa itu nabi dan rasul. Dan didukung oleh pasukannya itu pasukan mukmin, pasukan yang baik. Juga dibantu oleh para malaikat. Dia sudah menyatakan, aku nak ngantek ndungak kelek memusuhi Nabi Musa dan orang-orang yang beriman bersamanya. Padha karo musuhi malaikat barang sing dukung mereka, dukung Nabi Musa dan para pengikutnya. Aku nak ngantek memusuhi mereka, oh aku yuk bablas, dunyaku akhiratku hancur. Tapi provokasi itu tiada henti. Provokasi tiada henti. Orang yang memprovokasi yuk maunya sampai berhasil pokoknya. Terus dia mengatakan, ngosek-ngosek, aku tak konsultasi karo Gusti Allah sik. Gue biasanya jawabannya dalam impian. Nah, dalam impian itu dia diingatkan, hei Balaam bin Ba'aurok, jangan tindung, gak noelek Nabi Musa. Sak pasukane wong kuwi pasukan sing beriman, wong kuwi didukung malaikat. Kuwi salah kamu, kamu sing zalim lho. Nah, terus bareng isuke kandha karo kelompok Kanan. Eh kaumku Kananiyun, aku ora iso nuruti tenjalukmu ndungake elek Nabi Musa karo pasukane. Di bumi aku mimpi apa jenenge jelas-jelas aku dilarang kok ndonga kelek. Sing kedua, mereka datang lagi tidak hanya dengan apa mau ngompori tok apa jenenge mau provokasi tok ndak, provokasi plus hadiah. Nah, semakin berat sih ujian kepada Balaam. Wis diprovokasi pokoknya Musa itu di framing ya, dibentuk kuwi kelompok jahat zalim kuwi. Wis di framing kados niku isih ditambah tak hadiah akeh pokoknya. Tak penjalukmu Balaam tak turuti, neng turung dungak noelek wi. Nabi Musa sak pasukane dungak noelek.
Bismillahirrahmanirrahim. Nah, terus ngusik-ngusik aku tak boleh impen sih tak matur karo Gusti Allah boleh impen gue jawabannya biye. Pada periode ini ujiannya tambah gede Bal'am. Kenapa? Wis diprovokasi karo dikei hadiah gede. Wis ngimpi apa wis njaluk impen, njaluk petunjuk Allah. Allah ora maringi impen sekedua iki. Sing pertama kan diparingi impen. Aja kowe dolen kowe. Wong Musa wong kelompok apik kok arep Musa ya dongano elek. Kowe sing dolen. Jadi dilarang. Sing kedua, mungkin Gusti Allah ya nguji Bal'am. Wis ngerti nak. Musa apik kok isih tokan takon wae. Sing kedua ora dijawab karo Gusti Allah. Pertanyaane Bal'am ning ngene sadurunge sare mo, sadurunge turu mo. Asale wong apik sok Bal'am dadi reli. Ora dijawab. Terus diceritake ning kaume. Aku wis berusaha lho. Njaluk petunjuk meneh karo Gusti Allah. Ning kali ini saya tidak diberi petunjuk. Ah ini kesempatan kanggo provokator. Provokator terus ngomong. Loh, kuwi maknane pangeranmu wis setuju. Kuwi ndongano elek iki pangeranmu maknane wis setuju. Lamun pangeranmu ora setuju. Mesti kamu diimpeni dilarang. Kaya impen yang pertama. Apa akhirnya? Hadiah digejrot terus. Tiap hari kasih hadiah, hadiah, hadiah. Lah ya wong sik hadiah terus ya luntur atine. Bal'am pancen ana dasare ana sifat eleke ya. Bareng diprovokasi terus diapa terus hadiah mengalir terus jadi mulai kanggo kita sedaya hati-hati wong apik bisa berubah jadi elek gara-gara diprovokasi asli jadi apik ono sing provokasi jadi wong apik dijajatke dek sebentene nesu ping pindone karo dikei hadiah sing ora barbare. Nah, dene terus kemudian dene nak ndonga iki ben mantep kudu karo weruh sing didongakno. Terus munggah gunung. Munggah gunung numpak khimar cilik. Wah, khimar kuwi donge wis diisyarahi. Khimar iku bolak-balik diprok. Tumpake mbaku sithik diprok. Maksudnya khimar iku ngelingno sapa jenenge? Bal'am mau, Bal'am yang kamu akan kerjakan tuh tindakan jahat. Kamu jadi penjahat nanti. Akhirnya gue si siapa on si anak-anak apa tuh nih anak khimar mau senti tumpai mau bareng ambruk. Pecuti tumpak iso ngajuk meneh tumpaki meneh mlaku sithik ambruk meneh diprok meneh pecut meneh kesakitan mungkin khimar yang ditunggangi mau terus
kemarin nanti iso ngomong. Ya Bal'am, wehak siloko, weh. Aina tazhab, kau akan pergi kemana? Jeluk kui malaikat mateng sliwer. Amatarul malaikah amami. Tarud dunia awwajhi. Malaikat ngoyai aku balik. Masuk ora kroso ngono. Wae hak ciloko mencet kowe Bal'am. Iso ngomong ngono kuwi matekan. Timare loro cepet cuti ngaduk mlaku meneh sithik ambruk meneh pecut meneh. Sesuk ngomong. Tanhabu ila nabiyillah wal mukminin fatad'u alaihim. Masuk kowe arep ndongakno elek nabine Allah. Masa kowe arep ndongakno elek wong-wong mukmin? Akhire Bal'am nekat terus. Terus ora peduli dielekno karo apa jenenge mau tumpakane apa khimarmu. Akhire dibiarkan oleh Allah. Sehingga ngantek tutuk nenggene gunung Husban mana lah neng gunung Husban mau Gusti Allah melasi karo Nabi Musa melasi karo umat Nabi Musa. Angger ndongakno Nabi Musa karo kaume Nabi Musa elek, tujuane kan ngono. Lidahnya Bal'am kepleset. Muga-muga kaume Musa hancur. Dadi kalimatnya berubah. Muga-muga kaumku hancur. Dadi sing hancur kaum Kanan. Do kena penyakit. Dimandi tapi wong keliru lesane metune. Orang kaumnya Nabi Musa, tapi kaumnya kaumku, Kanan. Jadi wong Kanan itu hancur. Terus, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kapan dia ini dungu apik? Kanggo kaume, muga-muga kaumku ora ana sing penyakiten. Kalimatnya yang keluar tidak kaumku tapi kaume Bani Israil, kaume nabimu, Nabi Musa. Muga-muga dalam kondisi sehat wal andong. ngoten mau. Bal'am sesuai nesu. Kaum Kanan, kaume sebut jenenge Bal'am mau nesu. Kuwi piye to? Wong tak kon ndongakno apik kanggo kaume awake dhewe kang ndongakno kehancuran kanggo kaume Nabi Musa. Kok malah kualik-walik piye? Kok dungamu malah kualik-walik. Akhirnya Bal'am ngakoni, ini di luar kemampuanku, lesanku anggur arep ndongakno elek malah ngantem ning kaumku kok. Ora pas ndongakno apik malah ning kaume Nabi Musa. Aku ora mampu, lisanku ora mampu. Lisane kuwi ngantek apa lisan kok jenenge lidahe kuwi saking dhekne kepengin benerno ucapane. Ngantek melet-melet kedawan ngantek tutup dodo ini ngene melete iki. Dodo ini Bal'am. Bareng wis kaya ngono. Wah. Wis bar iki aku. Kehebatanku selesai. Derajatku hancur dunia akhiratku. Bal'am menyadari ngono. Nah, terus Bal'am bisa huruf sadar-sadar. Oh, kadang-kadang gue, oh, nak salah senajan tak janjane wis ngerti kesalahannya. Tapi
kon mengakui salah tidak mau. Lah iku akhirnya apa? Masih ada, saya punya cara untuk mengalahkan Musa. Hanya kemaruk kepengen iso ngalahno Nabi Musa karo kaume. Wis pokoke kuwi tok sing dipikir. Wis sing bener sing disalahno wis ra urusan kabeh. Nggih, sekarang pakai tipu daya aja. Ngene wae. Wadon-wadonmu sing ayu-ayu. Kan aniyun nggih kan. Kuwi kon nganggo hiasan sing ngantek kelihatan cantik jeli kita. Terus kon gowo oleh-oleh. Kon ngirim oleh-oleh makanan-makanan yang enak-enak. Bingko ngopo ngono. Kirim we. Ning pasukane Nabi Musa. Akhirnya banyak sangka pasukane Nabi Musa nggih sing jumlahe atusan ewu asale ada sekitar 70 ribu pasukane Nabi Musa kena endemi. Jadi kena endemi itu kena apa penyakit dadaan, esok loro sore mati. 70 ribu pasukan Nabi Musa wafat dengan cara setiap hubungan seks dengan wanita-wanita dari Kanan tadi itu caranya supaya mereka bisa hancur, mereka kudu dadi fasek dengan cara berzina. Wes wedok-wedok sing ayu-ayu dikirim karo nggowo oleh-oleh ngono kuwi. Lah pasukan Nabi Musa ada yang kena 70 ribu yang kena pikat gitu. Tapi yang lainnya tetap tahan sehingga Balaam tetap kalah gitu ya, dan Kanaan. Karena pasukan Nabi Musa yang masih teguh beragama lebih banyak lagi dari 70 ribu yang mati saat musim melakukan seks do mati kena wabah penyakit mati. Itulah kelakuannya Balaam dan orang-orang Kanaan tadi. Kalau senjata kemaksiatan itu bahaya, hati-hati. Ketika orang Islam itu, orang-orang beriman kok orang maksiat, angel ngalahke. Tapi kalau mereka sudah seneng maksiat, ngalahke gampang. Itu matek dewi pasukan Nabi Musa yang maksiat akhirnya gelem bermain dengan, katakanlah londe-londe itu tadi. Apa yang terjadi? Mati apa yang bisa pulang itu sing? Sing kena pikat semua. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi intinya Balaam orang ini lah. Kena provokasi masih tahan. Kena provokasi karo hadiah. Iki hadiah materi mulai rotok goyah kadang-kadang nggih. Hadiah bertubi-tubi goyah. Hadiah sekali burung goyah. Hadiah bertubi-tubi goyah. Jadi provokasi dan hadiah bertubi-tubi dan terakhirnya pasukan Nabi Musa yang mati itu karena tidak tahan terhadap nafsu birahi dengan dipancing menjadi orang-orang yang fasik, dikirimkan, katakan wanita WDS-WDS itu dikirim ke kemah-kemah mereka di sambil membawa makanan-makanan yang enak-enak. Terserah kuat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tersebutin ibu min ulama ibani Israel, saya ulama ibani Israel. Wong top tenan Balaam iki.
ngilmune meh podo kalian ngilmune Asif bin Barqiya pada eranya Nabi Sulaiman. Sakdak saknyat keleksanan. Su'ila hale ditakok dijaluki ngono apa Bal'am, dijaluki ayat Allah. Ing yen to ndongake elek sapa Bal'am. Ala Musa ing atase Nabi Musa dan aywa atsba'ihi lan para pengikuti Musa. Wa uhdiya lan diparingke hadiah ilahi maring Bal'am apa syai'un sesuatu bae hadiah pertama orang mempan bertubi-tubi mempan. Pada'a mokon nuli dunga kelek sapa Bal'am. Tapi kuwale anggere lesane ngomong Nabi Musa keliru ngantem dikne dhewe. Nggih, pada'a mokon dunga kelek sapa Bal'am. Pangkola ba mokon bali apa donga. Alahi madharati Bal'am sendiri. Nggih, mula iku mau untuk pitulungane Allah Nabi Musa karo pengikute. Dibentengi malaikat ya. Gustilah lesane keliru ngomong itu. Wandala alam dadi dlawor. Lidahnya itu dlawor. Apa lisanuhu lidahnya Bal'am. Ala sadri ana dhuwur dadane Bal'am. Fa atba'a mongko ngikuti hu ing Bal'am sapa asyaitanu setan. Nguruti ana setan barang. Ora terima wong tok. Mau jumlahe kan tek 12.000 murid e. Pak Adroka mongko nuli nyusuli ngono sapa setan hu ing Bal'am. Pasara mongko dadi sapa setan iku korinahu kanca kanca dekate Bal'am. Pakana mongko ana ngono sapa Bal'am alalina atainahu mau diparingi ilmu akeh ning malah dadi Bal'am naudzubillahi min dzalik. Iku minal ghawin termasuk wong sing sesat. Walau syikna lamun karep sapa ingsun Allah la rafa'na mengko yekti ngangkat sapa ingsun Allahu ing Bal'am aladzimo ila manazilil ulama maring derajat-derajate ulama biha kesebab ayatina bi anwafiq wa gambe yen ta paring taufik sapa ingsun Allah hu ing alali Bal'am mau umpama Gusti Allah ngresake dene dadi wong apik iso wae ya iku diparingi taufik pitulungan lil amali kang ngamalke ilmune ora malah berlawanan dengan ilmunya balakinnahu tetapi ini saat temune Bal'am ta'ala rimu bismillahirrahmanirrahim iku akhlak jange ikai sakanat kesemanggon sapa alladzi ilal ardi maring bumi ai dunya tegese dikne milih dunyane wa malan condong sapa alladzi ilaiha maring al ard wa taba'alan ngikuti sapa alladzi hawahu ing hawa nafsune alladzi pi doaihi gara-gara mau diprovokasi isih hadiah yang bertubi-tubi. Oh ya Allah materi bahaya lho. Bidu'a idem durungane. Apa jenenge Bal'am atau Al-Azimu. Ilaiha sesuai hawahu. Kawa do'na mengkonuri ngesorake sama insun Allah. Bu'ing Bal'am. Pamasaluhu. Mongko utai perumpamaane sifate Bal'am. Ay sifatuhu. Iku kama salil kalbi koyok sifate anjing intahmil lamun lamun apa jenenge merintah sapa sira alahi ngatas kalb bitor bikran bu usir misalnya wazajrilan bu sentak kayal has mongko apa jenenge lidahnya itu apa melet bahasa Jawa ya antik ya yalhas mongko melet
ayu dalli utuk sing gawe melet-melet ngono sapa al-qalb lisanahu ing lidahnya al-qalb mbok sentak yo melet au intatruk utawa lamun ngejarke sapa sirahu ing qalb mbok jarke ora mbok sentak yo ya las melet-melet tetep walaisa hale ora ana apa wiruhu liyane qalb minal hayawan iku kadzalika kaya dene al-qalb. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Wa jumlah tas syarti utai jumlah lorone syarat iku halun jadi hal terkipe ae lahian tegese lah apa lah lahisan tegese melet-melet zalilan ter ino bikuli halin dalam keadaan apapun tetap ino asal wal qasdu te tujuane nyerupake mung ganti kaya anjing iku atas bihu nyerupake bil wad'i ing dalam keadaane wal khisati lan keasorane biqorinatil fa'i kawan tanda fa' al musyirati kang aweh weruh bitarot tubima kelawan bertubi-tubine barang tersusune barang bakda sause pak alama yang atasnya barang kobla sakdurnya pak minal maini sayang kecondongan ilat dunya maring dunya wadiba ilhawa lan ngikuti hawa nafsu wadikori nanti kau hilan kelan korinah tanda-tanda penggendekani Allah zalika masalul qawm zalika utaimuna al masal perumpamaan iku masalul qaumi perumpamane qaum alladzina kadzabu kang padha membohongkan sapa alladzin bi ayatina kan ayat ingsun faqsus monggo critakno Muhammad al-qasas ing crita iki mau tentang Bal'am dan seterusnya al yahudi ngatas semua yahudi penojo mereka terjerumus seperti itu lagi la'allahum supaya al yahud iku ya tafakkarun kau belum mikir soal Yahud. Ayat ada baru untuk kesi angen-angen soal Yahud. Biha intum al-qasas. Bayu minun mongko jadi beriman soal Yahud. Sa'a. Iku elek banget. Ay bisa. Apa masalah kaum? Apa nih masalah perumpamaan nih? Soal kaummu kaum. Ai masalul qaum itu perumpamaane qaum. Alladzina utawi wong akeh kadzabu kang wis padha membohongkan sapa alladzin bi ayatina. Wa anfusahum lan ing awak dhewe ne alqaum. Kanu ana sapa alqaum iku ya zulimun. Padha berbuat zalim. Mereka berbuat zalim sendiri terhadap diri mereka bitakdzibi. Kelawan membohongkan. Man utai sapane wong ku yahdi lamun paring pitutuh ing man sapa Allah bahwa mongko teng man sing tok pitutuh iku al-muhtadi wong sing nampa pitutuh wa man utai sapane wong ku yudlil lamun menyesatkan sapa Allah ing man iku faulaika mongko utai man hum yuman iku al-khasirun wong sing padha tuna rugi kabeh sadaqallahul azim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.